Kandhane nglajengaken beksan makormatan ingkang sepisan winuji beksanipun mugati jenenganipun ingkang minulya Bapa Sastra Wagimin. Wonten ing dalu kalenggan punika ingkang pareng lerei setunggal jenenganipun Bapa Sastra Kasih. Ingkang kalih jenenganipun Bapa Sadak. Wonten dene ingkang tiga Bapa Sadi. Ingkang kaping sekawan Bapa Supardi Gendut. Ingkang angka gangsal jenenganipun Bapa Lasmo. Asma ingkang kala sobat kepareng nyaptaken hanggong klerei beksanipun ingkang megati. Dalu kalenggan menika ugi sinubagya mugia tansah wilujeng anggenipun momong putra. Sampure mangke teng mriki monggo. Keparang tinar buku palagar gelaran langan sari wonten ing dalu kalenggan punika wis magung Bapa Sastra Wagimin monggo Rama parang perwakan ingkang keparang leren jenenganipun Bapa Sastra Kasih punapa dening Bapa Sadak Bapa Sadi Bapa Supardi Gendut ugi tan kantun Bapa Lasmo monggo keparang nyaptaken hangga. Monggo sepindhalah katur piragung kanggus kasebat asmanipun Dadamiat saking sasana palenggan maraping sasana lengen beksan tunggal malih kirang sajuga bocah manis aja mung pijer nangis dadi bocah sing wasis pinter maca
pinter nulis kaya ngene rasane durek ewa kandang ewa was rakasane wong dadi sithik seneng lan nganggep remen kaya ngene rasane tempe piye kaya orang dibumbu rawon kaya kene wong dadi MC kaya wayang digawe lakon ayo sing sabar to Mas sabar ya Dik genes was ora jeper ora koron Dewata, wes dalam. Gones, gones, sang gelas secium, selawase aku melu, analan dewe, ana wedok dewe, besok yen wis gede. Sebelah ke 10-8 Mas Tris. Diserang nganteni dek putrasi kanggo lalapan dek Piniji beksanipun ing Bugatti wis kaleksanan. Ndongkat angka kalih beksanipun